Alah alah. Nek mancing tok kapan majumu? Ya mati ya kejegur kali, Mas. Dudune kimpule tok tutingan. Dan dudute. Mancing mati kejegur. Gitu mereka enggak lagi dudune kimpule dudut wae. Wah, celah gue. Dan di kaki ngentek, wae ngentek dipotong kimpule neh. Lu gue menteleng wae wader. Wader mania. Trek wader. Setrek wader dinteni ra metu-metu. Wis sepate teng ampun iki. Boten. Sepate ketok apa. Endi rek entuk rek? Oh, izin teng. Izin wae. Duh, kuwi dudu wader kuwi anake wader kuwi. Di para penjaga tangkis iki. Kawula kali. Jerene padha ngenteni magrib, padha-padha ngenteni ya wani ngopi-ngopi ning warung kono to. Ya pegang ngombe es teh barang gitu. Ngopi. Wah. Terus dhewe, Oh. Ah, strike. Sik. Loh, diajar sikno. Wah. Tombro. Entuk tombro desa lho. Tombro. Tombro desa iki pemirsa. Tangan loro. Geserak manjane ya, batere. Sing sitok sibuk makani tok. Tenan. Geserak tinggal batere geserak. Kepala kuli kok. Tak antenane kok. Terus do gedhi ngono rek. Itu gowet dia jamono paling gede jamono. Nang tombro. Loro di sini ndi nggo? Oh, dicek kono ya. Oh. Endi. Loh, sik gantungan sik. Ben ketok gedhi di zoom lho. Kiyem langsung. Hiburan murah, ngenteni magrib. Engko wis magrib mulai turu. Ngantuk kesel le. Ayo ndut neh. Ndute tak lagi kan. Ah, ya dah lo. Wah, iya. Strike. Iki jenenge tombro Jawa lho. Nanti jam 7 kok ya sekali ren kok sing mancing. Kesing sitok lek gak pembersih kaca moh. Iki lokasine ning mburi omah lho. Sampahe ra karo-karuan. Gol diobat. Trom. Isi kali tak isi sini. Iki jeneng resik kali sak isi-isine. Gua santer barang ya, Mas Nanang. Pakane cukup tahu dengan sari rasa Bayar. kaldu ayam. Tuh, TOT barang ya. Manja-manja lah kali ya. Iya. Tahu kuning akan dibeli barang. Oh, tahu po barang digawe pakan.
Sik, iko ya padha, iko ya perlu diabadikan iko. Iya. Iklan. Iya, iya. Iklan iku. Uyuh. Ting. Lah. Ah. Banyak sampahnya karena sotek-sotek dibuang ke sungai, pempes. 3 menit ora munggah. Dipotongi mau ngono iki. Iya. Waduh. Wes. Pancing jepat, Saudara. Pancingnya jebles, terlalu besar ikannya. Kegedean pakane. Iya. Mendino ning kene sing unggah no. Lokasine kene. Lah, ya to lho. Loh, entuk. Paten. Loh, paten. Paten apa paten? Untuk paten. Ikannya apa? Si kok yo dapat strike wus. Saya di zoom Oh, no. lah ceblok. Lo. Mancap Pak Dul. Wush. Untuk sementara sudah kemeng tangannya leren sih.